Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imam al-alim al-allamatu as-sayyidu Husain Afandi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bima'adatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi bid-darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tawdihu dalili wujubil qudrati, lan utawi penjelasan dalile sifat wajib kudrah wal ilmi lan sifat ilmu lillahi ingkang tetep kaduwe Gusti Allah binauin kelawan sak macem minal basti yang terdidike bukan minal basti saking apa jenenge uraian panjang iku annaku la yen to ngucap kita. Ini penjelasannya rodok diambakne karepe. Innaman sak temene sapa wonge nazara ingkang ningali sapa man, ningali kalih mikir. Masalan ing dalem saumpamane, ningali napa saatan ing jam atau ing waktu. Minas saati saking pira-pira waktu. Allati kang yusta'lamu diweruhi atau diartikan jam ngoten ya saged saatan iki jam dari beberapa jam. Allati kang yusta'lamu diweruhi kelawan rada angel ngoten biha kelawan allati apa sing diweruhi al waktu apa waktu. Saat ini dipun sifati malih al muhtawiyati ingkang meliputi ala iddati alatin handasiyatin ingkang ngeliputi ngatasé iddati alatin pirang-pirang alat handasiyatin geometris jawane karo alat-alat ilmu geometri ya ukur ya ngukur waktu ya ngukuran niku alat geometri namanya. Kados arsitek ngoten nika mutqanatin ingkang dipun kokohaken muhkamatin ingkang sami dikokohaken tapi nek mutqanane dikokohaken fisike nek muhkamah niku dikokohaken filosofine hikmah hatta sehingga wafat memenuhi apa iku alat nggih saged handasiyah niku nggih saged alat sami bil ghardi teng tujuane wa dhabatot lan nentokaken apa alat al auqata ing pira-pira wektu hatta sawania sampai detik. Ini sore detik niku napa sore detik second ya apa nih sore detik second second iku sawani iku second iku ini sore detik berapa second sama dengan 1 detik nggih sama dengan 1 detik 60 detik sama dengan 1 menit sawani niku second niku second kan 2 artinya sawani niku ya 2 minha saking iku auqat. Lah tiyang sing delok kados ngoten niku rincine waktu kados ngoten dibagi mulai teko jam dadi menit dadi detik dadi second niku. Niku kan wonten alat ya teman ngukur. Termasuk ngaji niku nggih wonten tempone niku. Nah ngeten. Pancet niki tempone niki pancet. Ketukan niku ngeten niki ketukane mboten kok
Bismillahirrahmanirrahim. Bukan senes ngoten pancet. Bismillahirrahmanirrahim. 4 ketukan 2 harokat. Pancet niku ketukane niku. Lah gambar ngukur niku. Ya wong sing delok kados ngoten niku la syakka iku ora ana keraguan khabare annaman innaman niku. La syakka iku ora ana keraguan indah ing dalem ngersane man nadzara wala raibalan ora ana keraguan sami. Fi anna iku maujud fi anna laha sonian ing dalem sak temene laha iku kadhe waktu. Sonian utawi pencipta. Sonaa ingkang gawe sapa? Sone hateng niku waktu. Waktu niku kan gaib, nek sing kula kalian jenengan ngerti kan waktu formal, wonten waktu non formal. Waktu formal niku nggih jam 1, jam 2, jam 3, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat niku waktu formal. Sing gawe sapa? Tapi nek dibalik niku misale sak jam, 2 jam, 3 jam umur. Niku sing gawe sapa waktu. Nanti yang urip kabeh mesti bersinggungan kalih waktu. Sing gak bersinggungan kalih waktu sing gawe. Nek kabeh gawenane mesti singgungane kalih waktu. Niku mboten saged pisah punan. Sampai enten sing sanjang niku pangeran itu ya waktu kuwi sang waktu. Karena ndak ada yang kalah itu, ndak ada yang bisa mengalahkan waktu. Semua kalah sama waktu sebaliknya. Aku sejak kapan munculnya waktu? Kan niku angel niku golek ini, ngukur pirang detik, 2 detik ini sampai tadi setahun milenium sampai tadi saat niki ini. Itu kan angel. Kalau batasnya tahun 2000 itu kan dihitungnya 2025 kan dihitungnya sejak awal Masehi. Sadurunge kan nggih pun wonten waktu niku. SM sebelum Masehi. Sebelum Masehi durunut mburi nggih sik wonten malih pra-peradaban. Terus mburi malih nggih sik wonten. Sik wujude sik ide. Wonten muncul jadi biologi, fisika dulu. Pertama kimia, setelah kimia baru fisika. Setelah fisika muncul baru biologi, ada kehidupan. Mulai biologi niku muncul. Lah waktune kapan? Waktu iki sejak itu belum. Lah wong sing ngertos ngoten niku mesti roh waktu niku ana sing gawe. Wa anna hadzas soni alan satemene sing gawe niki, sing gawe waktu niku. Lahu iku kadhe hadzas soni kudratun utawi kekuasaan kafiyatun ingkang nyukupi lison iha kangge gawe waktu. Wa ilmun lan gadai ilmu kafin ingkang nyukupi li itqaniha kangge nguwataken waktu. Wa ihkamiha sami nguwataken waktu tapi dari segi filosofi. Hatta tafi sampai memenuhi apa iku waktu bil ghardi teng tujuane. Al maksudi ingkang dipun maksud minha saking diciptakannya waktu. Tujuannya apa diciptakno waktu? Nggih ben ngerti waktu. Ingin sakit bayangaken nek ana wong terus gak ngerti waktu. Kan ruwet niku nang riyane. Waman yusaddiq bi annaha hasalat wa takawwanat bi nafsiha. Waman lan utawi sapa wong yusaddiq ingkang benerno sapa man bi annaha kelawan sak temene waktu hasalat niku terjadi, muncul wa takawwanat lan terbentuk apa waktu bi nafsiha kelawan dheweke. Ana dhewe waktu iku. Gak ditorikis sodafati dengan metode kebetulan. Biduni soniin kelawan tanpa pencipta sona agang nyiptakno sapa soni ha ing waktu atkonalan nguwataken sapa soni ha ing waktu. Utawa ada orang yang membenarkan anna soni aha sak temene pencipta waktu iku ajizun iku lemah. Maktu al yadaini gak duwe tangan, pedhot tangan lorone warijlaini podong sikil lorone. Nah, iki kiasan. Jahilun gak ngerti, iku gak ngerti bifununil handasati kelawan disiplin atau bidang, bahasa kitanya bidang al handasati geometri atau arsitektur. Wasona ilan piro jenis kreasi yang lain selain
handasa sama arsitektur. Tapi mboten nonton sing saged lepas tuh gini ku. Saeneke moto melek niku ku nonton arsitektur sing ketok niku. Bah lemah, bah raya, bah ngono ketok kabeh niku. Bal balik huwa utawi niku penciptane dianggap khomilul fikri ketutup pikirane. Jahilun gak weruh iku gak weruh bikulli ilmin kelawan sekabehane ilmu. Tapi wa ma'adzalika lan ing dalem sertane mengkono, bahasa Indonesiane di samping itu sona iso gawe sapa sone hateng niku waktu bidzalikal itqoni kelawan penguatan sing kaya ngoten. Wal ihkami sami penguatan sing kaya ngoten, ngokohaken sing kaya ngoten. Lah nek ana wong sing nyangka kados niku, waktu iku terjadi secara kebetulan. Atau lek gak kuno nyangka sing gawe waktu iku goblok, gak ngerti geometri, gak ngerti ilmu ukur. Justru sing gawe waktu iku pikirane ketutup, gak roh ilmu. Tapi di samping itu ciptaane malah apik. Lah wong sing nyangka kados ngoten iku fayu adu moko dipun hitung hadzal musaddiqu sapa wong sing benerno niku kados model kados ngoten niku minal hamqai diitung minal hamqai setengah saking wong dungu. Jawane dungu ya apa? Apa dungu? Idiot yang ngoten niku lah dungu alladzina yaiku wong-wong la yufarriquna kang ora iso bedakno sapa alladzina bainal ardi ing antarane bumi was sama ilan langit. Ya gendang berarti niki masalah waktu mawon niku sing desain waktu niku berarti top mboten saged. Waktu saja sampai sekarang belum terpecahkan. Gandengan ini ku ruang. Diskusi ini tadi nek wis ngomong ke waktu, biasanya ngomong ke ruang. Nah, sing dulu menungso waktu selama ini gandeng kalih matahari niku. Jadi matahari niku waktu, bulan niku waktu. Nah niku sing gawe kan mesti top. Patokannya kan matahari kalih bulan pertama. Nek matahari penguasa hari, nek bulan penguasa malam. Ngoten awal ini dihitung saking perputarannya dua niku sampai dadi bulan tahun. Nah niku sing desain kan keren. Mboten saged. Pun niku sampai detik niki mawon. Enten sing ketinggalan. Enten. Weh. Nggih pun mugi-mugi wawasan niki ngelabeti teng manah kula kalih panjenengan sedaya. Fakadzalika idza nadzurna fi hadzal alami wallahu a'lam bissawab. Bismillahil Fatihah. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wa dinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim